Purwasejati pangira jagat godhong kinarya rumambit apradapa kang kembang lintang saloka langit Kang Gareng Bagong rene kok Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunga kang tanpa upama, Kang Gareng Bagong. Ya, Truk. Ya, Truk. Atase ya mung aku Petruk tinimbalan pentas ana ing SMP Negeri 3 Tempel kene. Wah. Jan katon gayeng temenanan iki acara apa, Truk, Alhamdulillah. Iki SMP Negeri 3 Tempel nganakake acara gelar budaya dalam rangka mangayu bagya pengetan ambal warsa SMP Negeri 3 Tempel yang ke-42. Ngono ya, Truk? Ya, Kang Gareng. Ayo, sadurunge awake dhewe padha munjuk ana ing ngarsane Gusti Kang Murbeng Jagat. Awit awake dhewe lan sugih mawon sampun pinaringan bagas kuwarasan saengga bisa makempal sowan
ing SMP Negeri 3 Tempel menika. Ola iya Truk, alhamdulillah Truk. Kaping pindho ngaturaken agunging panuwun dumateng Ibu Kepala Sekolah SMP Negeri 3 Tempel inggih panjenenganipun Ibu DRA Dwi Utami. Ingkang sampun nimbali kawula kapure nderek matur wonten ing wekdal punika. Mboten kesupen ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya Bapak, Ibu guru beserta staf dan seluruh panitia acara. Ingkang sampun budidaya kados napa sahingga adicara pagelaran Ringgit Purwa wonten ing dinten menika saged kalampah. Ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng kanca-kanca siswa-siswi panitia lan OSIS ingkang sampun paring pambiyantu kagem lumampahing adicara gelaring Ringgit Purwa wonten ing siang menika. Acarane gayeng tenan ya, Truk. Para pamriksa do lenggah nganti parkire ora amot. Beh, apa iya, Gong? Kaya nganti nang njaba pager akeh motor mobil ngetan ngulon ket mau durung oleh parkiran. Kae iki dalan umum ya, Gong, dudu mobil do parkir arepan. Oh, dalan umum to? Dalan umum ki nggo parkir wae. Wah, gundul ngatos kuwi. Oh, lah iya ngeterke MBG kene nek MBG-ne telat ki engko wis do muring-muring wis do keluwen. Siswa-siswane endi ki MBG-ne rasah pelajaran sisane ra ono MBG. Ngono kuwi modele kene iki. Oh, apa, Gong? Ketoke ngono. Alah. Kelakuane kanca-kanca wae ya ora kabeh, Truk. Iki nganu, Gong. Awake dhewe iki dipirsani marang Bapak Ibu guru alumni kang diundang ing kene iki wah jan meriah tenan acara nganti udan kaya ngene wis nggawa berkah alhamdulillah. Yen ngono Kang Gareng Bagong padha parikan dhisik wae ben padha sumringah suasanane. Ya Truk. Diawiti saka aku dhisik Kang Gareng. Mangan pakel paringane Pak Eko. Sing diwe kowe tok. Pak Eko ora ngenani aku. Pak Eko ki pilih kasih kok. Oh ya ora ngono, iki mung parikan, Gong. Oh, tak kira dinehi tenanan. Weh, dirungokke sik. Mangan pakel paringane Pak Eko. Mugi SMP Negeri 3 Tempel tansah ngrembaka. Amin. Amin. Wis ngrembaka kok Truk. Lah ya alhamdulillah muga-muga saya jaya mengudara meneh Kang Gareng. Iya amin Truk. Saiki genteran aku Truk. Lah ya. Macan turu diombeni ultraflu. Wela. Apa macan iki pilek diombeni ultraflu? Iki parikan ya Gong, wong parikan ya mbok salah-salahke. Ora apa-apa kok. Dirungokke sik. Walah ya maaf, jangan marah-marah Mas Gareng, ndak cepet tuwa. Wis tak baleni meneh, Gong. Macan turu diombeni ultraflu. Mugi Bapak Ibu guru sehat selalu. Amin, amin, Reng. Saiki giliranmu, Gong. Yo. Maca novel ning ruang tamu. Ayo kanca SMP Negeri 3 Tempel, rajinlah menuntut ilmu. Beh, gini kowe yo wasis tur pinter, Gong. Ayo disekolahke ki yo ben pinter kok, Truk. Lah iya. Jan aku saiki ki bungah tenan mergo iso wayangan tenanan kene nggo gamelan ora kaya taun-taun dek wingi kae wayangan cara kene cara 3 Tempel ki nganggo Vivo Budaya. Neng dilalah iki Pak Eko, Bapak Heru Darmawan lan sedaya para guru-guru sampun berusaha ben aku iso mayang nang kene nggo
Pengrawit tenanan, pengrawite saka Sanggar Sumunar Gedhong Kuning. Wah iki apik tenan lho Ring. Lah iya ayo Truk. Wis yen kaya mangkono ayo. Awake dhewe padha nembang. Tembangane apa Truk? Tembangane pepiling dibuka kendang wae Kang Gareng. Ya wis Truk, ayo. Monggo para mas-mas wiyaga pepiling buka kendang. Kula aturaken sumangga dados tumak nina luwih sampurna yen berjamaah lahar lan asan yen ingatake tindak mungkar Marit lan isak cengkepe prayogane ditambah salat sunate Semprono iku perintah agama Eling ana ning donya mung sedhela Atur lan tawakal pasrah sing kuasa Kepingin besok munggah swarga Marem wah baru udan-udan langsung petakilan wis Kang Gareng Bagong piye Truk wis rasa suwe-suwe le gara-gara neruske lakon iki ndak selak kawanan lah yo Truk ayo neruske lakon ke Ndara Janaka kae arep ngopo kae Ayo, Truk. Ayo,